Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah Jum'ah rahimakumullah. Sumangga kula dherekaken tansah ngunjukaken suka syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat saha barokah dumateng kula lan panjenengan. Satemah ing siang punika kula lan panjenengan saged pinanggih wonten majelis salat Jum'ah kanthi kebaing kawilujengan. Sholawat ugi salam mugi tansah katetepaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo syafaatipun wonten ing dinten kiamat. Jamaah Jum'ah rahimakumullah. Wonten kesempatan khutbah siang punika khatib wasiat sumangga tansah ningkataken takwa dumateng Allah kanthi nindakaken dawuhipun lan nebihi awisanipun. Mugi kanthi takwa panggesangan kita tansah manggih kamulyan fid dunya wal akhirah. Amin. Jamaah Jum'ah rahimakumullah. Wonten wulan Syawal punika Islam nyawisaken setunggal pangibadahan ingkang agung. Sinten ingkang kersa nindakaken pangibadahan kasebat badhe pikantuk ganjaran ingkang utama. Salah setunggal ibadah agung ing wulan Syawal inggih punika siam Syawal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndhawuhaken siam 6 dinten wonten ing wulan Syawal pinangka ibadah sunnah ingkang badhe maringi kamulyan lan kautaman dumateng sinten kemawon ingkang kersa nindakaken. Rasulullah ngendika, "Man shoma Ramadan summa atba'ahu sitan min Syawal kana kasyamid dahr." Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Sing sapa wonge nindakake poso Ramadan banjur nutusti poso 6 dina ana ing wulan Syawal, mula dheweke kaya poso setahun nutuk. Hadis punika suka keterangan agungipun kautaman siam Syawal. Menawi dipun ibarataken nyambut damel, misal wonten direktur dawuh dumateng para karyawan, sing sapa wonge megawe sak wulan banjur nambahi 6 dina ana ing wulan ngarepe bakal tak gaji bayaran setahun full. Mila lumrahipun boten wonten ingkang nolak tawaran direktur kasebat. Lumrahipun sedaya karyawan mesti kersa medamel setunggal wulan lan 6 dinten tambahan ing wulan ngajeng. Mekaten punika logika kagem gampelaken pemahaman hadis wonten ing inggil. Wonten hadis sanes dipun sebataken, "Man shoma sittata ayyam ba'dal fitri kana tamamas sanah. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha." Sing sapa wonge poso 6 dina sakpungkure Idul Fitri, mula dheweke kaya poso setahun nutuk. Sing sapa wonge nindakake kebecikan, mula tumrap dheweke ganjaran 10 kebecikan.
Jamaah Jum'ah rahimakumullah. Lajeng kados pundi tata cara nindakaken Siyam Syawal? Syekh Abdul Aziz bin Baz njelasaken. Tata cara poso 6 dina ana ing wulan Syawal iku bisa berurutan lan bisa dipisah-pisah. Majmu' Fatawa. Maksudipun inggih punika saged 6 dinten berturut-turut lan saged ugi dipun selang-seling. Ingkang baken 6 dinten punika tasih wonten ing wulan Syawal. Lajeng kados pundi tumrap tiyang ingkang kagungan tanggungan qada utawi utang poso? Ingkang paling afdol nindakaken qada rumiyin nembe nindakaken Siyam Syawal. Ananging menawi kuwatir ketelasan wekdal wonten ing wulan Syawal, mila kepareng ugi nindakaken Siyam Syawal lan qadanipun sakbibaripun Siyam Syawal. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, lan Imam Syafi'i ngendika, bilih kepareng nindakaken Siyam Syawal rumiyin lajeng nembe qada Siyam Ramadan. Jamaah Jum'ah rahimakumullah. Mekaten saperangan keterangan Siyam Syawal ingkang khatib aturaken wonten ing mimbar khutbah Jumat dinten punika. Mugi Allah tansah gampelaken sedaya lampah pangibadahan kita kagem gayuh kamulyan panggesangan wonten donya lan akhirat. Amin. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin innahu huwas samiul alim.